lincah ngono kuwi lho aku seneng tenan. Nggih, miturut kahanan, Mas. Kahanan pripun? Nggih wong sing nabuhi nom-nom sing mirsani nggih kathahe sementen dadi nggih timbul semangat. Sing ngendhangi kena hukum karma kuwi. Ngapa? Ana wong tuwa sik ngopi, garing ngadeg. Lah, entuk gawean ra kowe. Wong tuwa kok ya. Wong tuwa ki walate sik gedhe. Ngono, ning aku seneng kaya anak lanang kaya jadi sing nunggu tlatah kene ya anakku Mas Sunaryo kuwi. Nah ya matur sembah nuwun. Kingko kira-kira pirang jam nggih? Ngapa hubungannya apa? Ademe ra umum. Kowe aja ngono. Seniman harus profesional. Lho wong sambat apa ora entuk? Ya ora perlu diketok-ketokke. Aku karo kowe lak ditimbali karo panitia. Betul. Tur ya entuk rejeki. Sing mirsani lho ora entuk apa-apa ora sambat. Lho, ngono kuwi lho. Aku ki wong jenenge manusia itu tidak bisa lepas saka rasa sambat. Sambat ki wis lumrah, ning kanthi dirubung piyai sakmene timbul hangat dan timbul semangat. Iki urung tutuk lek ngomong. Oh, timbul hangat semangat akhirnya menjadi sehat. Sehat. Mau nang kono ya nyetutur bareng weruh sing mirsani kok ngene iki terus dadi semangatku timbul. Nggih. Wong ya paribasane bar poso 2 taun punjul. Poso kok dipeksa ya. Poso tontonan maksudku. Ya wis ben sing nglakoni kan kabeh. Nggih. Ya toh, seniman ya nglakoni, ora mung seniman kabeh sing nglakoni. Lelakon wajibe mung dilakoni. Malah sok-sok menawi seniman iku padha nuwun sewu do nuntut. Piye to ora ndang dibuka? Ora mesake seniman lho ora iso mangan, kelangan pegawean. Seniman iki gur kelangan pegawean, ning masih banyak masyarakat yang harus kehilangan keluarganya. Lho, sing penak seniman. Betul. Iki kira-kira ngomongmu ngono ki tekan ati apa ora? Lha iki piye to wong dirungokne wong pirang-pirang kok iso piye to? Kadang ki sing metu karo ning jero ati ki beda kok. Ya lek ngono jenenge ndok ngono kuwi. Ndok. Ning ya ora apa-apa iki bali ning awake dhewe iki ya bersyukur malam hari ini diberi sesuatu rezeki. Betul. Rezeki iki tan kinira tekone. Wah jan. Dalam rangka hari jadi Kabupaten Madiun yang ke-454. Selamat untuk Kabupaten Madiun. Iki sing ngasta panjenengane Bapak Kajimbing. Aku yen nyebut wong biyen mergo kan kenalane ya Kajimbing ngono wae. Ning ini malah asma akrab, Mas. Mboten nama lengkape prisa mboten. Nah, niku jujur mboten. Bapak Haji Ahmad Dawami Ragil Saputra. Ning orang tuh ada yang lebih bangga dipanggil oleh nama panggilannya. Kaya aku ki wiwit SMA nganti saiki ki ning ndi ya diundang Gareng. Malah jenengku dhewe sing dibacai bubur abang putih ki ora tau disebut wong. Ning ya itulah, itu termasuk rezeki kok Mas. Dengan nama panggilan menjadi beken, menjadi dikenal orang. Sekali lagi selamat untuk Kabupaten Madiun yang ke-454. Dijabarke, ayo. Sing apa sing tak jabarke? Ya iki sik Madiun sik per hurufe sik. Aja per huruf to, kowe bebane kok abote ra umum. Loh, aku karo kowe nang kene iki entuke meh padha lho, kowe iso bane piye to? Lah ya ning aja per huruf, wong kowe wong dodol yen entuk dinyang kan laris. Oh, ya Aku wes. tak ngenyang per suku kata. Dadi Madiun. Madiun. Heeh. Ma. Iki masuk umur yang ke-454 tahun Kabupaten Madiun, ya ndak? Benar, ya. Dipimpin oleh seorang bupati, kalau saya menyebut lebih bekennya Bapak Kajimbing. Iki sing rada angel iki untuk masyarakat sepenuhnya hasil pembangunan Kabupaten Madiun ini. Wah, iya. Oke, apa umure? Umure 454. 4 penjuru yang dibangun. Lor Kidul, Etan Kulon. Etan Kulon berpusatkan di tengah kota.
Ya ta? Mm-mm. Lima sila Pancasila sebagai pondasi dalam membangun Kabupaten Madiun ini. Balik 4 meneh. 4 yang diprioritaskan itu 4 W. Apa ae? Waras, wareg, wisma, wastra. Tegese waras ki sehat, wareg kuwi pangan, wisma kuwi omah, wastra kuwi sandang. Sing diutamakan dalam membangun Madiun ini mencukupi sandang pangan papan lan kesehatane masyarakat. Oh iya, elah. Wah, kuwi Dadi apa mau 4W mau apa? Waras, waras. Sehat itu nomor 1. Waras, wareg, wisma, wastra. Wastra. Janjane anek 5 lek Madiun kuwi. 5 piye? Apa ki mau? Apa? Waras, wareg, wisma, wastra. wastra. Keri dhewe sindene bintang pada hari ini yaitu Waria. Kuwi 5. Oh, kuwi 6. 6. Apa neh? Bintang tamune lak Waria. Heeh. 6. Apa kuwi? Wah, aku moh. Wah itu. Gleleng wis kaji mbiyen jajal kaya apa ora. Kanthi tema ya kuwi bangkit bersama sejahtera semua. Ngono kuwi Mas Gareng. Tegese ya pancen sing jenenge kebangkitan dari Kabupaten Madiun ki ora bisa mung dipasrahke marang para ingkang kawogan, para pemerintah, ning kudu bebarengan karo warga masyarakat untuk bangkit bersama-sama dadi bisa menikmati jaya semuanya ngono. Kabeh ki padha kena lelakone ning lelakon ki yen wis dilakoni aja digawa sak teruse. Cukup dicukupi, saiki bangkit, ayo kembali semangat lagi seperti sedia kala. Ya, yen diitung padha-padha aja meneh kok piyayi sakmene. Aku kuwi sing tukang hibur kowe ngedrop, Mas. Bab apa? Lho kok bab ya corona sing tak rembuke bab pandemi iki. Corona Teko kuwi aku jroning setengah tahun drop. Artinya bukan drop karena sakit, secara mental justru aku yang diserang. Bayangno, pirang-pirang dino manggung ngerti-ngerti digrek mandek. 10 job batal kabeh. 50 job isih ninggal DP kari nglakoni. Iki apik kuwi. Lho kok apik? Lah iya. Ning mestine kono ya nglakoni ning delalah ana sawijining lelakon sing membuat saya bangkit. Lelakon iki nadyan aku lelakon ya ngetokke ragat, ning malah justru menimbulkan semangat bagi hidup saya. Kok iso? Pandemi ora duwe duit iki lha kok anakku nembung. Pak, aku iki nun sewu aku ora pamer niki kanyatan sing tak lakoni. Pak, aku ditampa ning spesialis anak. Terus, Nduk, delalah ning ngarep kuwi mobil Pajero diparkir. Dol. Tanggung jawab kok ya. Tanggung jawab dari situ timbul karena anakku semangat belajar, aku pun harus semangat hidup untuk mencari rezeki entah bagaimana jalannya. Lho ki alhamdulillah Mas, dadi aku saiki wis ora ndek mobil aku saiki. Lah iya malah apik, tegese ya kancane ya akeh. Mung beda yen aku ora ngono kuwi ning lakone meh padha. Piye Mas? Pandemi lah ora oleh wayangan. Heeh. Otomatis saya mengambil jalan pintas yaitu wayang virtual. Wayang virtual. Monggo jenenge wayang virtual kuwi kudu duwe studio. Betul. Aku duwe lemah ning ora iso bangun, ora enek tanggapan. Lah sing tak sawang Innova. Iki ditumpaki ora ning ndi-ndi enek gunane dol. Dadi studio nganti saiki. Tapi aku virtual ora cocok. Lah ngopo? Wong virtual ki lak rekaman dhewe ning studio. Dagelan ra payu. Upama mbok jakno malah lara ati. Lah ngapa? Ndagel ora ono sing nonton ya gone dhewe iki. Guyune iki malah lara ning kene. Lah ger ngono ora apa-apa kaya. Lekas ABC kono wis. Ayah. Ngono rembane ora drop aku pengen roh. Ning ngene Mas Gareng. Dalem Mas. Nyuwun wekdal sawetawis. Nuwun sewu menawi Madiun menika sampun kondang dados kampung pesilat.
Leres. Mangke ngampil wirawirine Mas nggih. Cakepane mangke tentang Madiun Kampung Pesilat. Oh, iki saire diganti. Nggih, sairipun dipun ganti Asmarandana. Bawanipun kula nyuwun dumateng Ibu Sukesi Rahayu mangke bablas ndangdutipun Kampung Pesilat. Kula aturaken dumateng Bapak Bupati lan Bapak Wakil Bupati sumrambahipun sedaya para warga masyarakat ing Kukuban Madiun. Nggih. Monggo Bu Kesi sampeyan bawani sik Madiun Kampung Pesilat. Manunggal tekad nyawiji Suarane sik utuh, bojomu suarane sik utuh ya. Adalah wis manak piro, Nduk? Iki ngomone swara rasa ngomone manak to. Lho ku ya pengaruh lho, wong kakean ngeden iki suarane sok rusak lho. Ora ngerti medis kok. Iki ora ngeden iki. Oh, ora ngeden ya. Operasi ya. Wah. Ojake senengane butulan bocah iki. Iya, Bu. Madiun Kampung Pesilat anggayuh ayem lan tentrem. Keluarga ideal iki ya. Kok iso? Sing lanang dalang, sing wedok nyinden, lho ketok serasi, ketok harmonis. Kuwi ya dipandang sudut positif. Ya sudut negatif ana sing celuluk. Wah, bojone sing wedok nyinden, sing lanang dalang, sing lanang rawani royal. Ya malah aman no. Aman apa ya jirih kuwi kok. Ya wis ben ayo. Kakoni. Linambaran putih tama guyub rukun budaya Kampung Pesilat Madiun Masuk. ngrembaka jayeng bawana Sing cetha, Mbak. Yo. manunggal tekad nyawiji Madiun Kampung Pesilat anggayuh ayem lan tentrem linambaran putih tama guyub rukun budaya Kampung Pesilat Madiun ngrembaka jayeng bawana
Kampung Pesilat Madiun Ngrembaka Njayeng Bawana Mas Sing Gareng. ngripta sinten iki Mas? Menawi cakepanipun kula nanging aransemenipun lagunipun Kinarta Sabda. Leres Nggih, nggih. Mbok menawi mangke dipun betahaken ning ya kuwi mergo iki sik numpang ya rada rekoso ya Mas. Numpang piye? Numpang wirawiri iki mau lho. nggih. Iringane dadi ya rekoso upama yen dipatenke. Iya. Dadi wis ana patene dhewe. Wah jan memang di sini pusatnya para pendekar-pendekar dari berbagai ilmu pesilatan. Bener. Jadi kene iki nggone wong sehat Mas. Dadi corona wingi iki wis ora temomo ning kene. Kowe kok omonganmu kena balik ning corona terus iki nyapu to? Lho, lah napa to? Lho kabeh iki masyarakat wis seneng wis lali kabeh lho. Kok dadak balik ning rono neh iki lho. Justru saya mengingatkan bahwasanya sesuatu yang tidak baik jangan sampai terjadi lagi. Mengko yang terjadi lagi lak sing rugi awake dhewe. Tidak. Aku ki corona ki seneng Mas Gareng. Lho, iki piye to bocah iki? Loh. Lah aku ki omong apa anane witing klopo sak lugune. Sebabe apa? Corona aku ki seneng. Sebabe? Corona iki panjangane komunitas Rondo Merana. Aku seneng kuwi malan. Aku melu. Ngono kuwi ya. Wong corona kok komunitas Rondo Merana. Corona ki corona, ki cobaan yang harus diterima umat manusia seluruh dunia. Roda ekonomi pun juga terpengaruh, tidak hanya kesehatan. Begitu corona teko, ekonomi anjlok. Nah, namun demikian harus kita terima karena ini adalah cobaan dari ilahi. Wah, iya. Oh, ngono. Memberi semangat. Wong yen beriman tebal itu jangankan diberi pahala, diberi cobaan harus tetap bersyukur. Pangeran nyoba karo titah iki wis diukur kekuatane sing dicoba, wis diukur ngono kuwi. Kowe kok mau ngopeni awakmu dhewe pol-pole keluarga. Lah terus? Aku iki corona ngopeni wong swidak telu kena corona. RT iki, Mas. Lagi iki RT kok gleleng ae. Gleleng to begitu diangkat kena corona kok. Apa ora isine TBK tok. Ah iya. Tombok. Lah iya, pancen sing jeneng siji RT, loro takmir masjid. Kuwi pancen yo ngibadah tenan Mas Gareng. Lah ya yen biyen kan RT iki rekoso terus. Sabar ngono corona rekoso plus tombok. Nek ya kuwi mau ya tetep tak lakoni kanthi happy. Wah, kanthi seneng. Yen aku lara terus pendudukku atau wargaku saya nemen. Nah, betul. Mula saiki ayo seneng-seneng. Lah iki maksamu apa padu? Oh, sik to iki. Iki lho, sampean tak kon ngancani genduk wedok iki lho. Sapa? Umi Hafifah, numpak sepur ngancani Mas Gareng. Yuk, tetos. Boros ya iki. Kok iso boros? Lungguh ngadeg kowe dadak numpak sepur ya boros.
Iki ndudhae mutiara kependhem ngono lho. Iki- Tembang-tembang lawas sing arang-arang metu. Iki lagu lawas iki aku urung lahir we lagu iki wis ana apa menawa. Lah iya Berarti sudah 50 atau setengah abad punjul. Heeh. Aduh iki supaya ditepungake Piai. Mestinya ada yang kenal tapi mungkin ada yang belum kenal. Jenengmu sapa, Nduk? Nggih, nggih, dipun tepungaken. Heeh. Dipun Nami kula, tapukaken. nami kula Umi Hafifah, Kong. Kok ya aja ketuan to. Kok kom lho. Lah pripun? Ya Pakde ngono apa piye apa Pak apa Om apa A. Lah jenengan niku sak mbah kula lho. Wah ya piye iki sing ngene iki. Ya bener. Pas yo sak mbahmu ning yen kene iki ning panggung undange aja tuwek-tuwek. Muga yen aku mbok undang kong sing arep nanggap wedi kok aja tak gareng tak tanggap sesuk mati. Ampun to. Amin. Hei. Gareng wayang kulit. Amin. Ngono aja tuwek-tuwek. Nggih. Pakde. Nggih, Kong. Iki bocah iki anggere sik wong ngene iki calugu iki ilate kekunci anggere kong ya ora apa-apa. Wong nyatane ya aku wis tuwek tenan. Omahmu ndi to, Nduk? Kula saking Pulung Ponorogo. Oh, cedhak. Ngendi gone? Kemeruh kowe iki. Kidul kono. Tidul iki ngendi? Hah? Tidul iki ngendi? Kono. Pundi, ngriko to, Pak? Lah nggih terus diongkek mriko. Oh, gitu tunggale mone madu pronone tak inggokke rono. Lah iya. Nggih ya, Pulung Ponorogo. Nggih. Kok iso nderek Mas Cahyo mungkin penonton semua ingin tahu kok iso nderek Mas Cahyo ki momone piye? Apa kowe iki kos? Apa kontrak? Apa maune kepiye? Kowe iki apa maune ngabdi? Apa piye wis ngono wis? Kula riyen ceritane nggih namung nyumbang. Mboten sengaja riyen niku. Ora sengaja. Nggih. Nyumbang piye maksude? Anu pas mantene Cahyo karo Esi kowe nyumbang. Mboten, pas Apa? Pak Yoyo niki ngasta wonten lapangan Ponorogo. Wah. Kula nusul. Kula nonton wayang ngoten. Terus kula ten bapak kula diparingi napa niku? Apa? Ten bapak kula Piye bapakmu napa? disuwunke napa niku kertas ten bakul kacang ngoten niku lho. Kok Terus ditulisi. bakul kacang bocah munggah panggung. Mboten. Kula nyuwun kertas ten bakul kacang. Ya pakai kertas iki. Ditulisi ten bapak kula. Heeh. Umi badhe niki nyumbang aku ngeten iki ngoten niku. Mbok kowe bapakmu kuwi gawe surat kayak ki dalange ngono. Nggih, Dadak bakul ngoten niku. kacang bareng mbok jak iki apa? Leh, tanpa nek bakul kacang surate ya ora mlebu ning nggenku kuwi. Oh kuwi sing surate iki mergo kertas bakul kacang. Nggih. Pro nyumbang kenal Pak Cahyo. Nggih. Pak Cahyo. Pak Cahyo. Aku marai wingi bar melu kakangnya iki lho. Iya. Terus ning saiki sekolah. Nggih, Ning Kong. ndi, Nduk? Alhamdulillah kula sampun ketampi wonten ing isi Surakarta. Mahasiswa anyar. Nggih. Ning isi. Nggih. Petuk ngono aneh. Nggih. Kuwi dapurmu elek-elek ya dosen lah kuwi Lah ngonoan iya. lho. Lah iya padha. Aku RT kowe dosen. Ya sinau sing apik ya, Nduk. Nggih, Kong. Aja kesusu kegodho wong lanang sih. Nggih. Ya. Wong anggar kesusu kegodho lanang kok karire ndak mandek. Nggih. Wis dipacar rung? Sampun. Oh, ya wis. Ya ben normal bocah nggih semangat sekolah kok ya. Tiwas tak handrem iki kampase ora ono blas. Menika kunjuk dumateng Mas Cahyo Kuntadi, kula nyuwun tembang Langgam Ali-ali kalian podang kuning tuwin dawanipun. Kula ingkang mbau reksa lapangan tertanda Sorohito. Nggih. Oh nggih, matur nuwun. Ugi menika saking lha iki Pak Bak, Mbah No Kulit Magetan. Lah iki tenanan iki. Iki asli kudu macamu tenanan yen wong ora tau nonton Iya. ngirim surat wae. Saking Mbah No Kulit Magetan. Gending pepeling kagem Ki Cahyo lan Mbah Trima Mas Saipul Mas Gareng mampir reng iki lho.
Mampir pundi? Lah iki diampirke karo Mbah No Kulit iki lho. Lawange tutupan terus kok. Mampirke wong. Nggih Mbah No sanes wedal. Kagem bocange kula nyuwun gending Grajakan Banyuwangi katur dumateng para pandemen wayang Desa Bangunsari. Nggih. Saking apa iki? Sinten? Fugak Yu motor Delopo. Nggih. Nggih. Oh anu Mbak Esti, Mas Jae. Nggih. Wah, nggih matur nuwun Mas. Waduh, dulur lanang iki. Mbah nuwun. Ugi saking menika kagem bucange kula nyuwun gending Nyidam Sari saking kula Buyatmi. Warung Dapur Kidul SD nggih Bangun Sari matur nuwun Buyatmi. Niku podang kuninge rumiyin. Nggih niki kondange Ratu Podang Kuning anak kula siji niki. Nggih. Bawani nggih Mas. Nggih no dikompliti no nggih. Ya Nduk. Nyun sewu Pak Dalang. Apa? Saderengipun kula nembang, kula badhe matur. Apa? Kula badhe mengucapkan selamat ulang tahun kepada Kota Madiun. Kabupaten Madiun yang ke-454. Ya maaf toh. 454. Semoga Madiun tambah berkah, semoga Madiun tambah jaya selamanya. Mliginipun dumateng Pak Kajimbing. Jenengan tasih kemutan kula mboten Pak? Ora. Aku sing jawab ora. Kedahe nggih tesih jenengan riyen nate lho Pak pas hari jadi Kabupaten Madiun nyawer kula. Pas kebaya kula ijo, mbok menawi mengke nggih nyawer malih. Bocah pinter ya. Bocah iki pinter arep ngemis wae mlipir lho. Nduk, lek ngono kuwi sing kena elek aku. Nah, mergo wong remene ngerti lek kowe iki anakku. Lah kowe kok njaluk. Jaluk lek nganti diparingi Pak Kajimbing aku ya jalukno pisan lho. Rombongan kere lho. Oh, lah iki sing sindane kere, dalange mandor kere. Iya. Ya ora apa-apa wong jenenge tali asih kok. Tali asih, tanda tresna kok. Ya nduk dibawani ya. Ayo coba podang kuning ya. Nadian wujud temong peksi. Aku dibukai penonton. Kula ngeten iki mboten maca tulisane delok duite iki pira iki. Waduh. Kok ora tembus iki? Nggih. Gawita lining branta. Bocah yen halus sing ngene. Piye? Bocah ya halus, nyuara halus, tumindak halus. Aku biyen kenal sinden sik bocah ya ning suarane atos. Agar diundang dalam Pak Dalang. Kowe diundang aku apa Pak Gareng? Iya. Ono biyen sinden biyen kuwi. Heeh. Terus dipek dalang, mbuh ora ngerti aku. Wah gayane. Apal Gareng mbiyen ya nalika kuwi karo aku pas saingan dhewe ngesir mbiyen dadi ya. Sir jane tak sir arep tak entuke pakmu malah. Kok aku ngesir kesi iki piye? Bojomu galake ra umum kok. Wah anger nesu mek. Aku ngerti ndek wah Gareng ulang tahun Ibu Kesi rekane kok sepatu. Oh. Iki mbok aja ngenyek. Aku kok nukoke sepatu Kesi bojoku dhewe cekeran lho. Kok senengane kok aja buat isu to. Waduh. Sing halus ya sayang. Waduh. Nggih, Kong. Bongko kowe. Sajake pacare nonton iki. Halus manis nangsa make wasawenggan kungla lana
podang jenar. Piye, Reng? Aku biyen kok ya kesusu lahir ngopo. Sinden saiki lho ayu-ayu disawang sewengi iki lho rantek. Ya rasa digetuni, kowe muni ngono ki malah dadi perkara lho. Sebabe apa? Lah iki bojomu lek nang omah ndelok streaming teko omah ora bukane lawang kowe malah. Lho aku anane muni ngono ki mergo ngerti bojoku yamin iki wis turu omo tak obeni antimu loro. Wong kok senengane. Aku nyawang kok ngene iki semangat lho. Takono sing geder tejo ki. Sing geder semono. Sapa ki sing geder ki? Sapa? Hah? Oh, Dao. Mas Daryanto. Ah iya Tejo Daryanto. Ngono ya Sak weni-weni murang. Ya yo. Iba bunga Rampung nembang tak tukokke celana pendek 13.000 ning kono. Kok murah men. Lah witekno sing didol ya 13.000-an kok, mosok aku kon 50 to. Iya. Nyanding bisa dadi Dipun lajengaken podang kuning. Podang adalah burung, kuning adalah emas. Semoga Kabupaten Madiun mampu terbang menuju zaman keemasan. Oke. Dados. Esa awan ning
aku kok angel. Piye? Ngoyak kendangan saiki iki angel. Dioyak wong nyapa lho dioyak barang kendange yo ning panggung kono ora ngale Maksudku kembangane. Oh, kembangane. Kendangane biyen iki kendange mung dlah, tak dlah. Saiki dudak dadak du. Jenenge kreasi kan kudu ngono mengikuti perkembangan zaman lho Mas Itulah Gareng. seni itu tidak boleh stagnan, harus ada kemajuan walaupun hanya setitik harus ada kemajuan. Betul, ngono kuwi. Ora monoton. Lan aku kelingan lagi wae kelingan Mas Gareng. Dalem Mas. Pekarmane Pak Bupati kuwi ya kuwi lagu Garuda Pancasila. Wah, meh lali aku. Ya sujune Mars, iramane Mars. Mars. Ayo, wong kuwi kesandung ilat lho. Wah iya. Mars. Nggih, Garuda Pancasila. Ya iso Mas, aku gamelan ya iso. Oh, iso. Iso. Gamelan napa mawon iso didole iso kok. Oh, paceklik. Iya. Anu, ning nun sewu usul iki gandeng iki lagune lagu semangat, ya sing nyanyi nganggo ngadeg no. Oke. Sapa wae iki? Tanpa kecuali semuanya nggih. Semuanya Waranggono berdiri. Ora sae Berdiri. golan Garuda Pancasila iki. Engko ora tak pengingno uun roro. Nggih, berdiri tanpa kecuali. Nah, kembali ke jati diri kita Garuda Pancasila. Betul. Nggih. Kunjuk dumateng Bapak Bupati lan Bapak Wakil Bupati serta warga masyarakat Kabupaten Madiun. Garuda Pancasila. Merdeka. Merdeka. Matur nuwun. Iki penyemangat lagu ki karaktere dhewe-dhewe yen iki mau penyemangat pemersatu bangsa. Betul. Ana karaktere sing karakter asmara, karakter mendidik. Ning ana lho lagu karaktere mendidik ning kliru yen aku lho iki yen aku lho. Kae lagune cah cilik-cilik kae. Kasih ibu kepada beta tak terhingga sepanjang masa hanya memberi tak harap kembali iki sing aku ora setuju kan iki. Hanya memberi Tak harap kembali iki aku sing ora setuju. Loh, Zaman saiki orang tua memberi anak itu ya berharap kembali tapi dengan catatan upama ngekei duit ora berharap kembali duit. Neng berharap kembali dengan kepintaran. Ngekei duit anak nggo sekolah bali dadi anake pinter. Nah yen hanya memberi tak harap kembali kuwi jane ora enak. oh tadi kuwi disimbulke keikhlasan ora iso. Ora iso yen hanya memberi tak harap kembali ki apa? Entut.
Iya. Kalau hanya memberi, tak harap kembali apa balik ini. Balik ya malah masuk angin. Berarti memberi apa-apa, biaya ini anak sekarang tuh ya harap kembali. Entah itu berujuk kepinteran, entah itu berujuk apapun ning berharap kembali. Ning ora dagang dol tinuku ora, Mas. Oh iya. No. Uga iso berharap kembali bakti anak kepada orang tua. Betul, betul ngono. Bintang dari Kabupaten Madiun. Apakah itu? Iki genah karo sampean genah cocok iki. Mbak Manuhara. Ayo. Yo arum dalu nggih ngurmati Mbak Manuhara. Dados. Sugeng dalu Mbak Manuhara. Injih lujeng dalu Bulimbu. Nggih, sehat nggih. Alhamdulillah sehat. Nggih. Ini penonton sami kangen kali panjenengan. Matur sembah nuwun. Nggih. Kula tansah ndongaken jenengan tetep sehat gagas. Amin matur sembah nuwun. Nggih. Saged tansah nglipur warga masyarakat ing Madiun. Panjenengan matur sembah nuwun. Semanten ugi panjenengan mugi-mugi sehat panjang umur, murah rezekinipun. Amin. Lagiane kok ora apik. Rawuh jam pinten iki, Pak? Kula wau jam 11. Oh, inggih. Inggih. Piyambak menawa kalih sopir. Kalih bapake lare-lare. Nggih. Oh, sampun peputra nggih. Alhamdulillah sampun. Nggih. Anu dilepeh. Dilepeh. Le peputra dilepeh. Lagiane elek. Ngapunten. Nggih. Menika sinten nggih? Menika Nggih. menika Otok Anggrek nggih. Nggih. Sinten? Mas Gareng Sumarbak. Asem aku yo kaget ya. Dus. Kok wedhus pripun? Kula melu kaget mung temriku lho spikere. Walah nggih. Ya Allah Iki panjenengan. jane sidan apa bledek? Ngapunten, ngapunten menika sinten? Hah? Menika sinten? Mas Gareng Sumarbak. Ya Allah masih. Kowe ngono lah, tak bacok lho kowe. Ora. Kowe Piye gawe ta? kaget wong sik mlayu gedebak-gedebuk. Lah kula niku saking kangene jenengan dangu mboten temen. Ya Allah Mas. Mbak Manuhara, Mbak. Wonten dawuh. Sampun prisa menika sinten? Dereng nggih. Dereng. Menika dagelan kondang saking Semarang naminipun Mas Sumarbak. Ya Allah ya Allah ya Allah. Masih. Kira. Sok madhek ora? Kamu. Deleke nganggo cangkem ra gelem madhek, aja manut kono. Kono iki Menika sinten menika? Lho, pripun to? Menika sinten? Panitia walok sampun paring dawuh. Nggih. Mbok menawi saking kathahipun Gareng pirang-pirang to. Nggih. Ning Gareng ingkang original, ingkang Saking? larang piyambak saking Semarang. Gareng Sumarbagyo. Ya Allah masih. Ya Allah masih. aku Pak Bupati nyuwun pamit. Ngapa? Gadahan kula ewah, Pak. Gadahan apa toh? Lah mbok jujug kok kono kene iki lho. Menika berarti dagelan larang. Larang. Asmane Mas. Sumarbagyo. Ya Allah ya Allah ya Allah. Iki bocah iki telat ngombe obat to piye? Kowe iki ket mau apa ora weruh to?
Ana wong tuwa pecicilan ket mongko sing kaget. Ya mboten semerep menawa nek jenengan ki gareng kawe. Akhirnya tasih urip sing jare kecelakaan berarti mboten iki. Mboten. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Timbang aku diserang serangan balik. Kuwi jenenge anarkis ngono kuwi ora kena reng. Iki taktike bal-balan serang balik. Serang balik ki ya serang balik lho. Wong tungkakmu ning kene ku lho kena ndasku ki lho. Wis bocah iki kepiye to kuwi? Wis organ tubuhmu piye? Kok iso ndas ning kono iki piye? Sampeyan mau piye? Aku kan ngene. Aku ngene. Lah ya tungkakmu kena sirahku lho, Mas. Sirah iki. Sik. Wah. Kok ning isor ya, Reng? Sirah adik sik bubuk. Wong Sirai iki alek. kangen wong tuwa ya kangen wong tuane ya ora miloro wong tuwa. Wong jenenge rene. Lara pripur kula saking sayange kalian jenengan ngene iki mbok ya keleke dicukur. Yo justru iki pelarisanku ini kene iki. Kowe tau nonton film Samson kara? Lah. Begitu dicukur plek lemah. Lah iki dicukur peyene jope sepi. Oh ngoten. Tapi nggih ngoten to jenengan dageran larang-larang mbok yo imbodinan sikil busik kabeh. Oh, biar kowe. Iki nandhake supaya ana bedane endi sikil wong tuwa, endi sikil sing enom. Oh ngoten. Ya jeneng wong tuwa aja meneh kok mung sak botol, 10 botol LN body lho. Ya tetep kaya ngene. Wong iki ki ora kotor iki kisut. Wong edan. Ora wah aku seneng lho kepethuk Aku ya seneng ra. anakku. Seneng kok gak mbok rabi, Mas. Hah? Mudar kowe. Piye? Lah jenengan mau? Seneng. Lah nggih, lah seneng kok mboten jenengan rabi. Upamane kowe tak rabi. Nggih. Terus carane main piye? Nah. Apa enek perang goto tangting wis tiyaki ngono. Lah, Mengke kula WA. WA piye? Ya, ngono. Gedeng aku. Lah aku ki wong wedok lho ditekoni ngono kuwi ya lara atiku lara. Ati iki kene kok kene. Lah saking larane mengisor. Aja meneh kok ya si ya aku lho. Wong tuwa karo kowe ya tetep wegah wong ora urung buka klik. Lah padha to ngono. aku nuwun sewu lho. Ning ngene aku tetap salut dengan kamu karena apa? Ora mung sekedar dandan macak ning ya punya kelebihan lainnya. Nggih kelebihan matrah lebih sak kilan lho, Mas. Sak kilan. Kelebihane. Lho kok malah dawa nggonmu? Maksudnya ki sikile ki lho. Lah iya sing dilembung lak sikil. Nggih kok ya. Lho, Kula ngaturaken matur sembah nuwun rumiyin nggih. Nggih. Kagem Angger omong lho bokonge iso keser-keser ngene. Kowe jane sindan mau wedhus. Kok sing dijokke bokong. jenengan ki kurang ajar. Oh, dikira aku gibas apa piye kok. Lah teno Jenengan ki ora ngerti aku ki nyapa kok nek among kok ngene-ngene ki. Ngapa, Nduk? Benane, Mas. Ora arepe matur nuwun kali sinten jenengan, Pak? Matur sembah nuwun, Pak Bupati, Pak Wakil Bupati, ya Allah. Kula izin sakjane ini kali Pak Bupati. Lah ngapa? Riyen mantan kula. Hah? Kowe aja fitnah lho kowe. Lho mboten. Ngawur dipirsani piye sak lapangan warang ngono. Maksudnya kula riyen mantan security, ngoten lho. Oh, kowe biar security to? Security. Security iki gawanane yang cara nganu kenut. Dalan Kenut utawa pentungan lho. lho, lah aku ya pernah ya duwe pentungan to wong wedok, Mas. Lah aku ki wanita spesial lho cara panganan sego goreng kuwi. Apa? Cara nuwun sewu wanita-wanita ngene iki cara panganan iki panganan sego goreng ki sing biasa. Iki. Jan kowe Cara panganan ki sego goreng sing spesial. spesial ki tegese spesial. Nganggo ndok. Lho. Gareng judeg mesti iki gareng. Iya to, Mas? Loh, yen sego goreng Yang iki panganan. Nah. ora yen sego goreng iki nganggo ndok kuwi Nganggo ndok spesial kuwi pancen. spesial. Ning ndoke iki ndok ceplok. Lah gunamu ki ndok gilik e. Lah terane nganu ben gak kolesterol dadi ndoke digodhog. Oh, ben ora kolesterol. Nah, campur sose sik siji, Mas. Lah nyuwun piye? Aku iso suwi-suwi. Piye to jenengan ki jare wedi nek kolesterol. Ora aku karo sosis ki ora doyan.
Lah doyane napa? Ya tempe non kolesterol, tempe. Sosis ora doyan. Tempe keripik. Ya kena wis pokoke tempe bakune. Oh, tempe bacem. Bacem, goreng, godhog, godhog, nyermumu. Gareng ya manut ae kowe iki ora. Maksudnya tempe nyermumu ki tempe dek ingi ngono kae lho. Tempe bosok. Semangit. Iya, Dok, sehat ya, Dok? Alhamdulillah. Jenengan ugi sehat nggih? Ya, pengestumu. Alhamdulillah, injih. Piye-piye jare arep ndek bojo. Alhamdulillah sampun. Wes. Pun ijabah teng KUD dek wingi niku alhamdulillah. KUD. Lanang karo wedok kuwi lak nang KUA to. Heeh. Lah nek banjik kuwi nang KUD engko diseleb. Oh ya diklothok sik ya. Nggih. Diklothok, diseleb, diklosok, klothok dadi den rata. Mboten. Pak kok ya. Mboten jenengan niku nuwun sewu dandane lak putri. Lho, lah sing ngomong kula lanang sinten tak tapukane. Nggih. Loh, Mosok sundar Nggih, Mas, ya. aja sadis-sadis to. ngeten lho jenengan lak piye putri to. Oh, nggih. Nyaput to yo. Nganu riyen dalange banji. Dheweke mari baji mergo dipek Mbak Ora jenengan le nyuwarane swara lanang apa wedok? Kula? Nggih. Lah nyuwune swara napa jenengan? Suara dalam juga bisa? Suara dalam bisa? Loh. Jajal lek pancen anu berarti all round lanang iso wedok iso. Nggih. Kula sakderenge ngaturaken matur sembah nuwun nggih Pak Bupati nggih. Ya Balik Allah. rono neh. Balik meneh. Nggih Pak Bupati matur sembah nuwun. Pak Wabu matur sembah nuwun ya Allah Pak. Dek Afifah dek wingi niku disawer kula dereng lho Pak. Jenengan kok ya. Kok malah ketok kere ngono to. Trayekne kere Mas. Matur sembah nuwun. Sik ora guyumu kaya Angrisana ngono to. Wah. Lah terah yo lanang lho Mas. Lho, ya ning tetep alus. Sing demes, wong wedok kuwi sing demes. Nggih, Mas. Iya. Guyune sing alus. Suara ki kan manut setelan nggon sikil to, Mas. Kok iya, Pak? Angger ngene lho, matur sembah nuwun. Apa angger wong ngono kuwi? Nggih no. Muni oreng. Sik. Lah kok matus. Lah ora mbok taleni pucuke mbok obet ning guri kok. Wah. Lah aku ki nyinden iki penuh dengan tantangan lho Mas ning kene iki. Nuwun sewu aku mboten jorok lho. Nek wong wedok-wedok ki nek lungguh lak penak to karek plek. Iya no. Lah nek aku lungguh langsung plek ora yo meledos. Oh, berarti jingklikmu ki ana bolongane ya. Dadi dimpanke ngono wis. Kowe yen 3 jam ning linggo kono iso netes lho. Kok netes niku. Iki lho ene pamundhut, Mbak. Sapa? Oh nggih saking pundi menika? Dari air mineral yo iki. Oh, nggih. Riyen meniki nggih nate wayangan rumiyin. Oh, lah kok nanggap mboten nanggap kula. Nun? Napa? Kowe urung lahir. Kowe urung lahir kalau nanggap yoyok kuwi ning kono. Oh, berarti Pak Yoyo pun sepuh. Wis, itu tegese kuwi urung tampil ke panggung. Tampil kucing ning stadion kok ya. Wah, sabamu kono to? Bal-balan, Mas. Ora ya tawa kuwi. Kuwi ngerti kae. Kae lagune apa? Lagune apa? Sak iso tawa lho. Saking stadion anu. Iki lah malah katot iki lho. Jenengan ki ngono kuwi lho. Air mineral yo iki asli kampung Pesilat, produksi PDAM Kabupaten Madiun, minta lagu perahu layar Gambang Suling, ojo dipleroki, ya dipun medley. Nyuwun gendeng Joko Tingkir kalian lali janjine saking paguyuban alumni SMP PGRI 2 tahun 89. Mas, aku entuk bocoran iki. Apa? Iki engko delongkas bakal rene neh. Alhamdulillah. Sing ngejak kowe sapa? Lho, mboten damel banci to, Pak? Ora, maksudku Piye ngene ta? ya mbuh kok sapa sing ditimbali peresmian kantor PDAM jari arep wayangan meneh. Oh nggih. Ya muga-muga kabeh katut. Muga-muga katut. Muga-muga danane nggih mboten patek nutut dadi iso nanggap aku. Lho nutup ora nutup piye nutup? Mboten nutut, muga-muga danane niku dadi nanggap sing murah-murah kaya aku. Kuwi malah medeni. Mbak, jenengan pilih ingkang pundi? Wonten gerajakan wonten lali janjine. Mangga kula niku manut mawon. Wong kula niku sinden ondolan kok, Mas. Andalan. Mumpun diganti to? Ket biyen mula ya andalan.
Ondolan ki apa? Saking apike ngono lho, Mas. Yen mondolan aku ngerti. Iku kok jaja kowe dagelan kono mondol. Kah aku. Nggih. Napa? Nganu remenanipun Bapak Wakil Bupati menika biasanipun caping gunung. Oh, ngaten. Nggih, nderek Nuwun panjenengan sewu lho, nggih. Rama. Mboten napa-napa Mbak nggih. pilih Bapak nganu napa niku jenenge Wakil Bupati? Bapak Hari. Nekar ki Mbak nggih. Nggih. Biasane ngoten. Oh. Lan jenengan lak masyarakate, mila nggih monggo anggenipun badhe. Kula masyarakat sing mursal kok. Nggih. Mano. Atakon. Napa, Mas? Kowe wis tau digrobi apa urung? Gak ngono kuwi. Aku saiki ora ngono-ngono kuwi, Mas. Lah wong kono kene wae kok gremeng-gremeng lho. Kaya Aku ngene iki nek nuwun sewu nggih. Ngiti penonton kathah ngene iki. Yo alhamdulillah rasane plong. Betul. Aku yo kudu nangis, Mas. Iya. Jaman corona ke kelingan motorku ditarik lesing. Alhamdulillah Kok kayak ora konten to, kayak asli to. Asli. Matur sembah nuwun Pak Bupati sakniki pun saged tumbas. Ya, Alhamdulillah sapa? tosa. Wah, apa? Kok wedok lu Pak Tosa? Lah nyapa kok. Lho ki bawa nyambut gawe. Ora apa-apa to Mas. Tosa rek cegatan aman, Mas. Ya. Pengedan. Ayo pripun niki? Iki kowe piye karepmu piye? Nuwun sewu menika wonten jawilan saking nganu kekasih gelap kula Pak Juremi. Nggih. Menika ngapunten lho nggih. Bapak Nggih. Wakil menika mbok pilih kersa nembang kiyambak. Oh, nggih. Lan jenengan anu aturi. Kowe. Penak kula. Lan jenengan Kok kan dari masyarakatipun to. Nggih. Iki ana tali rafial jiret sikile ngono. Oh, bah. Kok sinden kok dijilet sikile. Kaget aku kuwi. Ya kowe matur Ngene iki lho dagelan tuwek iki kagetan. Timbangane dagelan nom ora kaget ngerti iki ceksek. Kowe milih di. Bojone aku ora dagelan, aku sinden kok. Ndek. Sinden apa? Sinden ondolan kengke. Monggo Ya kowe no. jenengan. Nggih, kanthi mboten ngilangi kamardikan panjenengan anggenipun lenggah Bapa menawi kepareng kersa jumeneng wonten mriki kala wonten pikantuk bocoran menawi Bapak badhe ngasta nembang piyambak. Monggo Bapak. Bapak Hari Monggo, Wuryanto. Bapak. Monggo Pak Hari. Mboten kula nek nyuwun sangu alah-alah jenengan ngono. Monggo Pak Hari. Nggih transfer mawon ngoten lho. Ora napa transfer. Dos iki Bapak. Menapa pun ayahi piyambak nggih Pak? Menika nganu gawe nak tias sing sesama. Menika damel renanipun para masyarakat ing mriki. Nggih. Menawi Pak Hari kersa. Sik, iki sing anu menghakimi, sing memutuskan iki anu masyarakat. Nggih. Menawi Pak Wakil Bupati nembang pripun, Pak? Setuju nggih? Ah, wis dadi iki. Iki engko bar Pak Wakil terus Kanjeng Bupati. Wah, iya. Alhamdulillah. Mangga pinarak mriki, Bapak. Monggo, Pak. Alhamdulillah ya, Mas. Monggo Pak Hari. Monggo mriki kula entosi. Penontone wis ngenteni. Bapak Hari katuran mriki. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Gitu, Pak Bupati. Ngapunten lho Pak, senes kula lho niku lho. niki lho Pak. Saged kula. Niki lho bekakas niki lho. Mboten kula, Pak, nika lho Pak Juremi nika lho. Lho kok nyakot-cakotan. Ning saestu menawa pancen kepengin badhe nyekar piyambak. Pak. Nggih, monggo. Lho Alhamdulillah cair. lho kok cair. Nembang kok cair. Lah, Nembang. gadah bang Pak Oh, Wakil. oh niku. gadah bang to. Utang-utangan kula nggih teng mriku. Niki kula nembe ngenyarne ya, Pak. Badhe ngasta napa niki? Tembangipun. Cabe gunung. Nggih. Oh, cabe gunung. Nanu. Kene lho. Oh langsung, oh nggih, nggih. Nanu. Ngaten Pak. Nggih. Dek zaman berjuang Jur kelingan anak lanang Yen tak openi
syukur bisa nyawa gunung desa dadi reja monggo dipun dangdutaken monggo kur bareng kalian Bapak Babuk. Nyuwun tepuk tangan untuk Bapak Wakil Bupati para kadang. Matur suwun saya. Nggih sembah nuwun Bapak. Damel marem ingkang sami rawuh. Nggih. Niki. Nggih, nyuwun pangestunipun mugi-mugi anggenipun ulang tahun Kabupaten Madiun ingkang kaping 150 menika Kabupaten Madiun enggal saged mujudaken visinipun Madiun ingkang aman, mandiri, sejahtera lan berakhlak. Amin. Bilih ngaten nggih, matur suwun. Nggih, sembah nuwun Bapak. Ngendikanipun Pak Bupati kan pulih manu pantun ngaten nggih. Oh, ngaten. Desudi, Bapak. Lompat jangkit di halaman SMA. Cakep. Juaranya 1 dan 2. Cakep. Mari kita bangkit bersama untuk sejahtera semua. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur sembah nuwun Bapak. Nggih, matur nuwun. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun Pak Wakil. Alhamdulillah. Lho ngene iki lho. Bapak. Matur sembah nuwun Pak. Ya Allah, matur sembah nuwun. Apa lali ya, Mas? Jane ya aku arep takon ngono jane. Nek wong aku ki dadi wong ki ora tau lanyu-lanyu kok.
Dadi aku ora tau lanyu-lanyu, aku cukup ngirim rekening kok. Ora wong bapak wis kersa nembang ngene iki wis matres. Maksud iki lirike kok ya gak lali, ngono lho maksudku iki kok ya. Ya ora ya duwite kuwi kok. Lah kok malah mbok cethane? Wis ben nggo yen cair aku ya kena kan. Iki kene lho, aku malah sing tak rembug wong Bapak Wakil Bupati wis munggah. Nggih. Lho, Bapak Bupati ki apa ora mere? Lah nggih, ngono iki nek mboten minggah lak ya sing rugi lak kula to. Kula apa? Kok iso kowe sing rugi napa yen Pak Bupati ra munggah napa? Lah Pak Wakil ora piye-piye kok. Kalau kowe jagake Pak Bupati. Mboten jagane. Pak Wakil ora terus Pak Bupati. Kula namung ndongakne muga-muga panjang umur murah rezekinipun nggih Pak Wakil. Anu nomor rekening kula nggih nika nggih. Ora ngono. Iki tenan aku tenan biasane iki yen bubar panjenengane Bapak Wakil terus njeng Bupati dhewe. Nggih. Sing pinarak ning panggung njeng Bupati dhewe. Nggih. Biasane lho ki. Nggih. Aku ya ora wani njaluk mung biasane ngono. Nggih nggih Mas nggih. Nyun pangapunten iki nggih mung udarasa le Pak Bupati. Mbok pilih kersa. Wong kok ora cong ngono. Ya piye? Nuwun sewu dumateng Bapak Bupati Madiun, Nggih. Pak Kajimbing, kanthi sanget kula nyuwun sepados saya regeng, masyarakat saya seneng, kasuwun minggah wonten pepanggungan. Duduk. Alhamdulillah. Aku tak ndonga sik ya Mas. Ya. Jar weng jar. Halo, Pak. Niki menawi hitungan jangkep. Nah, Jangkepno Pak Wakil sampun sakmenika njeng Bupati piyambak ingkang pinarak wonten. Ora Mas, sak ya? aja disundul-sundulke to. Kowe ketoke tangane meneng ning isor ngode nyundul-nyundul. Monggo. wis tak obetne mengguri, tak taleni rapia. Nggih, matur sembah nuwun kersa pinarak wonten mriki. Matur sembah nuwun, apa diwehi? Wong. Wah, jangan ngisin-ngisini tenan iki ya. Mas, nuwun sewu diwehi donga, ngoten lho. Terus pundi Bapak? Yuswane pinten? Dalem? Yuswane pinten? Niki pun 7 badhe nganu punan. Aja to Mate ditua. badhe panjang umur terus ngoten lho. Kula terus terang Bloko Suta kula 57 Rama. Kula wau ing kursi pun ora ketok malah. Nggih. Oh, pun ngode ngoten to? Pun ode, pun Oh, kula lanjut mawon. mboten ketinggal, Pak. Kula menawi layan atusan cetha saking mriku. Alah. Jan iki jan pelawak bengi iki ngisin-ngisini Wis tenan. ben lho. Nggih. Musuh iki ya jer jaluk ayo. Mboten ngoten, mpun sak raga-raga sapa kok. Mboten sekeca kula niku. Rene Mas. Ora penak, aku sing nang ngarep ngono lho maksude. Wong edan. Kowe iki mau takon nganu ra gelem bareng ngono ngrogok-rogok terus wong tuwa sing kene. Menawa nek HP-nipun kecer kan iso tak jipukne, ngono lho Mas. Ket mau kok minggo wae to kowe. Kere kok kakak istilah. Nggih, Bapak. Kalau wau Pak Wakil sampun nyekar, sakmenika Bapak badhe ngersakaken menapa? Mangke menawi kinten-kinten butuh pendamping nika saking adik-adik kersa ndampingi menapa ingkang kersakaken. Nggih. Sing nyekar kersane Pak Wahub mawon. Oh ngoten. Kula tak nyuwun lagu mawon. Wah! Nyuwun apa Nyuwun gending. mundut? Mas Andrian ndi Mas Andrian? Lho, nganu nuwun sewu Mas Andrian, nuwun sewu Mas. Kowe kene ae nganti kowe iki. Mboten nuwun sewu, nganu sepatune Pak Bupati reget niki lho. Kowe ate. Ket Mas ngesak yo alah. Yo aku ki wis to. Ngene ritak sepenting bayaran. Jan. Aku yo wah pengorbanane tisu nggo lap rai lho iki nggo lap selop. Pak Pengorbananmu. Bupati menika Pak Bupati.
Pak menawi Bapak badhe ngastopi apa napa wonten duta ingkang pun anu? Nyun lagu. Nyun lagu. Pak Bupati ngersake lagu napa, lagu. Bapak? Aduh, nyuwun. Anu napa? Ali-ali. Oh, Wah. langgam ali-ali. Ngagem ali-aliku. Betul. Nggih. Iso wae aku. Apa? Ora kanggo kowe ora kanggo. Iki digolek Pak Bupati swara wedok tenan. Walah, penting bayaran, Mas. Lajeng dipun bawani menawa mboten. Langsung mawon. Langsung lajeng kan pun kersakaken di antara presiden ingkang asli napa ingkang palsu? Lah tak cethake pisan, Mas. Ingkang pundi napa? Manut. Oh, nggih. Oh, manut nggih. Menawi nganu asli menika larang, menawi palsu murah-murahan mawon, ngoten lho. Pak Bupati ya mendhe golek sing asli, Sing ngopo? asli. Nggih. Kowe nggo abrak apa? Nggih. Kaya kowe iki Nggih. Mbak Uun putra daerah. putra daerah nggih, Ngeten. ngomong. Nggih. Niki Bukan asli. niku Pak, niku metengan kok, Pak. Niki ibuke mau nulis sindu wau, Pak. Nggih. Oh, ngeten. Nggih. Nggih. Ayo Un, bawa menawa disangon. Pun kula tak lenggah riyen. Oh, badhe. Lenggah. Oh, nggih, Bapak. Nggih. Matur Nggih, sembah nuwun. urusan. Niki selopipun, Pak, nuwun sewu dateng mriki nggih. Sampeyan celuk dhewe Mas Andrian. Mas sinten? Mas Adrian. Oh, Mas Andrian, ya Allah, Mas. Ampun kesupen kali kula nggih. Oh, Mas Adrian kan kepengin Jokone ilang ya cedak niki, pun niki. Lah aku ya Joko kok ya. Joko apa? Joko Ndokondo. Matur sembah nuwun ingkang baken ali-ali mangke pun aturaken kagem Bapak. Ya. Sembah nuwun Bapak sehat selalu, amanah Amin, berkah. Pak Bupati iki menghadapi masyarakat Madiun ra wedi, ngadapi banci siji lho gigreng. Grogi. Ora kok grogi, gila. Gila. Lah wong aku roh raiku dhewe mutah-mutah kok. Ya, Mbak Un, Mbak monggo. Un, Mbak Un. Ngriki ngancani Mbak Manohara. Monggo Mas Andrian, ngancani Mbak Uun. Kok bangga kelingan Mas Andrian to iki? Jadi to Mas Adrian ditowi ngumpet kel. Kok kayak Mas Adrian ini aja-aja komandan Satpol PP. Masa aku tau digerebek kuwi, Mas. Mbok menawa. Lah KTP kula pun dipoto Pak Bupati no dempen niku. Oh, lha nggo apa? Jadi arek entuk bantuan ning luar negeri operasi ngono lho. Lu ya to arep operasi to? Arep dioperasi aku, Mas. Apa? Operasi tumor. Amit-amit. Bocah ciri. Maka Mbak Un pamundhut saking Bapak Bupati, ali-ali. Langsung. Regane piro to ali-ali iki? Sunan. Ngagem ali-aliku pamrih aja lali marang aku nadyan kula boten melu besuke
lanjut pepeling Mas ya. Mbak Birgita karo Mbak Winong ayo melu berdiri. Ngancani Mbak Manohara yo. Matur nuwun